Makanya nyuwun sewu, rezeki niku ada 3. Rezeki sing wis pasti hae sampean, rezeki sing untuk orang lain, sing terakhir rezeki untuk sete sampean set. Rezeki sing untuk set apa? Niku sing mbok dahar niku ya kanggone set. Kuwi jenengan iki mangani set. Kula jenengan sedaya nek dahar mangan jaminan tahu pentol atau ngombe wedang dan lain sebagainya, kuwi kabeh wi nyediani pakanan set. Yang kedua, bondo sing urung pasti gawe sampean milik orang lain, iku bondo sing mbok sing enek nang donya iki, sing jenengan klumpukno, sing awake dhewe klumpukno, niku urung tentu bondo niku nggih awake dhewe. Wong kadang ae lho bojo lho nggih, wis bar mati ya sek golek neh. Lho, nggih to. Nyuwun sewu dhuwit, nyuwun sewu tanah dan lain sebagainya. Ya toh, piye enggak? Tanah, duit dan lain sebagainya, omah, motor, kuwi nek wis ditinggal mati, urung karuan nggih anake. Ngerti-ngerti karo anake padha didoli. Lho. Tapi ada rezeki sing wis pesti nggih dhek, yaiku rezeki sing disedekahno, rezeki yang no kene ai khairun kasirun liman sarafa amwaluhu, sing rezeki mangki ditasarufno, rezeki mangki dinggo sing kebaikan-kebaikan. Lho, jadi jenengan kok misale sing wis mas pesti nggih sampean ya sing gerjemah mbok lebokno kotak iki wis jelas nggih sampean. Celengane sampean karek sampean buka no akhirat. Nek celengane kur saiki nggih tuku es ae ora cukup. Lho, nang donya jere kok bandane wal-walan, jere tanahe pirang-pirang, jere apa pabrike akeh, duwike akeh. Ning nyatane sampean no akhirat klengu. Wi ora hae utawa ora bondone sing asli. Mangkae dawuh Imam Yahya, bejo banget kok enek wong ninggal dunia sebelum dunia meninggalkannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Allahumma aftah alayya futuhal arifin bihikmatika wansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu liya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alaihi pada kitab syekh. Sallallahu alaihi yang sudah kita wa jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syai'ulan al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Alhamdulillah, dalu punika kita sedaya tasih dipun takdir, dipun paringi tetap iman Islam seger warasan sehingga kita sedaya saged nglampahi rutinitas kewajiban kita sedaya kanthi keadaan sehat wal afiat. Monggo nikmat ingkang sampun kita rasakan, kita syukuri kanthi waosan alhamdulillah ya rabbil alamin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya benjang badhetipun agane umatipun lan berhak nabi syafaatipun syafaat wonten ing alam donya.
langkung-langkung syafaatul ummah benjang wonten dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Pun langsung kemawon halaman 70. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'ata asyarata, utawi pengucap kang kaping 19. An Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, iku saking Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, al-Wa'iti kang ahli mituturi, lahu kedue Yahya lisanun utawi lisan fir roja'i ing dalem ngarep-ngarep, khususan ing dalem khusus, wa kalamun lan pangendika fil ma'rifati ing dalem ma'rifat. Terus makalah sing nomor 19 niki dipun dawuhaken kalian Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, termasuk piyambakipun wong sing ahli mitutur, ya, mitutur dalam hal kebaikan, dalam hal makrifat dumateng Allah dan lain sebagainya. Kharaja metu sapa Yahya ila Balkha maring tanah Balkh, wa qamalan mukim sapa Yahya biya kelawan Balkh muddatan ing dalem mangsa, wa raja'alan bali sapa Yahya ila Naisabur maring tanah Naisabur. Jadi hijrah ngono lho ya, karepe Yahya niki, Yahya bin Mu'ad niki pindah-pindah. Wa matalan wafat sapa Yahya biha ana ing tanah Naisabur sanatan ing dalem taun samanina wa khamsina wa mi'ataini ing dalem taun 258. Dawe piye? Nah iki lho. Tuba bejo tenan liman kedue wong taroka kang ninggal sapa man adunya ing dunya qabla ayat rukahu sadurunge yen to ninggal apa dunya ing man. Ail khairun tegese utawi kebagusan al kasiru kang akeh liman iku kedue wong sorofa kang nasorofake utawa gunakake amwaluhu ing arta-artane man fi anwa'il khairi ing dalem pira-pira wernane kebagusan qabla dahabiha ing dalem sadurunge lungane donya anhu saking man. Lho iki lho Kak Jin lho, lagi dibahas wis kitabe enek. Lho dadi dawe Yahya bin Mu'ad, ada orang sing bejo, yaiku wong sing ninggal dunia sebelum dunia itu meninggalkan dirinya. Artinya ngeten, dunia niku sifatnya rusak, ya, dunia iki kabeh niku sifatnya rusak. Sing menge jere bojone paling ayu, ya suwe-suwe ya kewut, suwe-suwe ya tuwek, suwe-suwe ya keriput, suwe-suwe ya wis pokoke rusak. Gagah kaya apa? Misalnya kaya Mas Slamet gagah gede dhuwur. Tuwek-tuwek endah ya entek tenagane. Ngantuk. Lho, jadi sifat dunia niku rusak. Ya ta? Nggih ta? Jadi dunia niku sifatnya rusak. Contohnya paling nayoh nih, sampean misalnya seneng barang apa? Tuku barang anyar, sepeda listrik utawa sepeda utawa mobil lah, kuwi nek anyar mbok kisik ae, kok gang rong wulan kudanan ya mbok ben, oh engko setahun kudanan ya nang ngarep omah ya mbok ben akhire. Lho jadi dunia niku sifatnya rusak, sifatnya membosankan. Kok enek wong jere seneng donya niku padahal nggih mboten. Niku wong niku kadang biasanya bosen, ada bosene. Lah, dawe Imam Yahya, kula jenengan sedaya niki termasuk wong sing bejo nek gelem ninggalno dunia sebelum dunia itu meninggalkannya. Artine bondone kula jenengan sedaya niku sebelum ditinggal
awake dhewe ninggal dunia niki wis kudu mbok tinggal dhisik. Makanya nyuwun sewu, rezeki niku ada 3. Rezeki sing wis pasti hake sampean, rezeki sing untuk orang lain, sing terakhir rezeki untuk sete sampean set. Rezeki sing untuk set apa? Lha iku sing mbok dhahar niku ya kanggone set. Kuwi jenengan iki mangani set. Kula jenengan sedaya nek dhahar mangan jaminan mangan tahu pentol atau ngombe wedang dan lain sebagainya. Kuwi kabeh kuwi nyediani pakanan set. Yang kedua, bondo sing urung pasti gawe sampean milik orang lain. Iku bondo sing mbok sing enek nang donya iki, sing jenengan klumpukno, sing awake dhewe klumpukno, niku urung tentu bondo niku nggih awake dhewe. Wong kadang ae lho bojo lho nggih, wis bar mati ya sek golek neh. Lho, nggih to. Nyuwun sewu dhuwit, nyuwun sewu tanah dan lain sebagainya. Ya toh, piye Kak? Tanah, duit dan lain sebagainya, omah, motor, kuwi nek wis ditinggal mati, urung karuan nggih anake. Ngerti-ngerti karo anake padha didoli. Lho. Tapi ada rezeki sing wis pesti nggih dhek, yaiku rezeki sing disedekahno, rezeki yang nokene ai khairun kasirun liman sarafa amwaluhu. Sing rezeki mangki ditasarufno, rezeki mangki tinggu sing kebaikan-kebaikan. Lho, jadi jenengan kok misale sing wis mas pesti nggih sampean ya sing gerjemah mbok lebokno kotak iki wis jelas nggih sampean. Celengane sampean karek sampean buka no akhirat. Nek celengane kursa iki nggih tuku es ae ora cukup. Lho, nang donya jere kok bandane wal-walan, jere tanahe pirang-pirang, jere apa pabrike akeh, duwike akeh. Ning nyatane sampeyan no akhirat klengu. Kuwi ora hake utawa ora bondone sing asli. Mangkae dawuh Imam Yahya, bejo banget kok enek wong ninggal dunia sebelum dunia meninggalkannya. Nyuwun sewu. Dunia niku nek jenengan godhek terus kuwi tambah melayu ya, sampean godhek terus tambah melayu dunia. Tunggale wong lanang mbek wong wedok ya, kok enek wong lanang Mas Umam misale diedeki mbek wong wedok dhek jual mahal. Nah kuwi cah wedok iki penasaran ki Mas Umam jane piye to ki, bocah kok WA-anane kok angel tenan, bales-balesane kok angel tenan. Rada paketan. Tapi nek enek wong lanang kok kemlelet, artine memeti ya ngira nek cah wedok saeneke di WA-ne, saeneke ditakokno. Nah, kuwi berarti ya wong wedok tambah ora seneng, tambah jijik jere ngono kuwi mang. Wong wedok tambah ora patek seneng. Tapi nek awake dhewe jual mahal, artinya kok jual mahal ngono gak? Artinya kita menjaga apa? Menjaga diri awake dhewe. Ya wong wedoke padha kemruyuk piye Mas mantap mantu to gak iki. Yo ngono. Nah, ngono. Nah, jadi dunia iki kados ngoten niku nggih. Nah, dunia kados ngoten niku. Mangkae ya awake dhewe aja sampai dunia-dunia sing jire mbok genggem ki nggihku iki duniaku iki urung karuan. Bojone sampean ndah kuwi lho ya, bojone awake dhewe ndah kabeh iki lho. Urung karuan nggih dhewe. Pemane sampeyan tinggal mati ya nek dirabi kancane, dirabi wong liya lho. Kan ya ora roh. Lah sing benar-benar milik kita adalah dunia utawa apa ki amwaluhu, bondo-bondo sing ditasarufkan untuk kebaikan-kebaikan, untuk apa jenenge, untuk hal-hal keagamaan dan lain sebagainya. Pun nggih niku wong sing bejo. Makake mumpung awake dhewe tasik urip nggih, dunia-dunia ngeten iki ayo disisihno kanggo bekal awake dhewe sampeyan akhirat. Sing wis pasti nggih awake dhewe.
Mangkan wis tak terangno sedanten to 3 hal mang bondone dhewe, bondone wong liya, mek bondone set. Nah, pun nggih. Sing nomor kalih, bejo-bejone wong wabana lan bangun sapa man qabrahu ing kuburane man qabla ayyadkhulahu ing dalem sadurunge yen to mlebu sapa man hu ing kubur. Nganggo apa bian amila kelawan yen to amal sapa man ma ing barang fihi iku ing dalem ma taunisun utawi ngaring-ngaring fil qabri ing dalem kuburan. Yang nomor 2 termasuk dawe Imam Ibnu Yahya bin Mu'ad, bejo-bejone wong yaiku wong sing wis bangun kuburan sakderenge dhek mlebu kuburan. Aja mbok arteni ciri trio tuku koral, tuku apa kuburan guri omah mbok duduki, mbok gawe pondasi, mbok bangun ngono, gak ngono kuwi. Sing dimaksud bangun kuburan ini tidak seperti itu. Mbok cungkup ngene iki engko sampean kuburanku tak bangun, tak gawe cungkup, tak pondasi, tak granit sing apik, ora kok ngono kuwi gak. Yang dimaksud membangun kuburan niku adalah kula jenengan sedaya sok ben no kuburan niku ben enek kancane. Kuburan niku kan raudhatun min riyadil jinan, taman-taman swarga, sok ben no kuburan kuwi ben kenek dirasakno. Nah, makanya nyuwun sewu, innama mimma yakhluqul mu'min min amali hasanatun. Sak temene sok ben niku kula jenengan sedaya sing pantes dibanggakan. Ketika kula jenengan sedaya panggih Gusti Allah sing pantes dibanggakan niku nomor 1 ilman allamahu. Wong nek duwe ilmu terus diamalo. Kuwi nek ngarepe pangeran pede. Ya, nek ngarepe pangeran ku sampean pede nih ra kaprah. Mangkane nek jenengan apa dawuhna apa rungokno dawuh-dawuh Gus Bahak niku ya. Wong alim tenan. Ya. Aku sampean pe protes mbek Gusti Allah. Gusti ngono kok nek ngaji kan ngoten. Aku ki wong alim tenan. Enek to ora wong ngaji sing model ngoten? Gak enek. Gak enek sing mengakui dirinya alim kecuali Gus Bahak. Tapi ya dengan keilmuannya yang luar biasa. Sampeyan aku nek petuk Imam Ghazali petak protes. Lho, ngono jere nek ngaji. Kayak luar biasa. Jadi wong sampeyan iku yang patut dibanggakan siji duweni ilmu terus diamalno. Ketoke awake dhewe iki gak patek bidange iki ya. Duwe ilmu gak patek diamalno. Ya. Utawa ora duwe ilmu ya ora ngamalno. Nah, iki ra patek duwe, sampeyan sing dibanggakan apa awake dhewe? Yang nomor kali ya wa auladun sholihan tarakahu. Lah iki sing kenek dibanggakan awake dhewe, kenek ditata awake dhewe yaiku ninggal anak-anak soleh ketika awake dhewe pun meninggal ya mati sedo ninggalno anak-anak soleh. Woi gitu. Ora kok anake jenenge soleh ngono gak. Makanya nyuwun sewu, wontenipun enek setunggalipun cerita, enek wong apa jenenge murid niku ngipi dalam ziarahe pas wayah ziarah niku ngipi nggih. Kepanggih enek wong tenguk-tenguk santai, tenguk-tenguk nyantai mbek rokokan wis pokoke santai lah. Sing setunggale enek wong niku rebutan paketan. Rebutan makanan, rebutan minuman, rebutan paketan dan lain sebagainya. Akhirnya bocah niki mang bingung. Ya Syekh, wong tua, sampean kok nok kuburan kok penak lungguh-lungguh nyangkruk ngopi mbek jedal-jedul rokokan sampean. Lah wong kae kok padha royokan apa-apa. Akhirnya didhawuhi, ngene lho Le, aku iki nok kuburan wis karek penake. Sampeyan delok anak-anakku nang donya kae. Padha khususon ila ruhi. Wis dikirimi paketan terus. Nah, alhamdulillah nek enek anak-anak sing soleh gelem ngirimi aku kados ngeten iki wis karek nyantai rokok-rokokan, ngenteni paketan.
Lah sing wong-wong sing kono kae kuwi mang gak tau dikirimi kur ngandalo jami'il muslimin awal. Kuwi akhirnya padha keroyokan. Mangkae jo nek duweni anak sing soleh. Lah anak sing soleh niki sing kenek kula jenengan sedaya tata. Artine awake dhewe kudu berusaha. Lah terusane hadis au mushafan warasahu. Utawa awake dhewe niki sing patut dibanggakan yaiku marisi mushaf. Artine nek duwe anak kok sampai apal Quran, wah kuwi kena dibanggakno somben teng Gusti Allah. Au masjidan banahu utawa bangun masjid dan lain sebagainya. Wis nggih. Terus wong niku persiapan no alam kubur kok nyiapa saderenge mlebu alam kubur dhewe menyiapkan amal-amale, tabaroke sing ngancani, wiritane sing ngancani. Pokoknya minimal nggih jenengan kudu duwe wiritan. Minimal kudu duwe cekelan. Mbah apa wae. Mbah rupane zikir napa mawon kudu duwe. Mamat wiritane apa mat? Wis duwe wiritan to rong mat. Kudu duwe mat ya. Mbah selawat to ping pira minimal kudu duwe. Ya jambal ngono lah engko. Sing mbok golek ya jambal ae engko. Nek mancing yo mbok dongani ngono ya jambal kok. Kok ya jabar ora ya jambal sing tambah mbok kono iki. Kudu duwe nggih sak mampune jenengan. Isone selawat sing paling nanya selawat utawa istighfar. Niku lah sing penting awake dhewe duwe pakulinan, duwe sing kenek dijagakno sok ben. Ya, no alam kubur sing kenek dijagakno kados ngoten niku. Agemane niku mangkon nggih. Pun nggih, ayo bareng-bareng bangun kuburane awake dhewe sakderenge mlebu kuburan. Dengan cara apa? Bi amalin ma fihi taunisu fil qabri, dengan amal-amal sing apik, dengan amal-amal sing soleh dan lain-lain sebagainya. Wis. Sing terakhir nomor 3. Termasuk termasuk wong-wong sing bejo yaiku wa ardo lan ngridhoake sapa man Robbahu ing pangerane man bi imtisalin amrihi kelawan manut perintahe pangerane wajtina bin nawahihi lan ngedohi larangane pangerane qabla ayyal qahu ing dalam sadurunge yen to temu sapa man hu ing pangeran bil mauti kelawan mati. Sing nomor 3 kula jenengan sedaya niku selalu ridho dengan Tuhane dengan cara napa? Menjalankan perintahe dengan cara ngedohi larangane sakderenge kula jenengan sedaya sok ben dipethukno kalih Gusti Allah. Jenengan nek awake dhewe sok ben pethuk kalih Gusti Allah niku ben ora isin. Ya. Wayahe salat budal salat, wayahe poso nglakoni poso. Jadi ngoten niku sakderenge awake dhewe panggih mbek Gusti Allah, kula jenengan sedaya niku dikongkon mempersiapkan dengan ridho dengan apa? Iki mang perintah-perintahe Gusti Allah. Nggih, dados kados ngoten niku wau. Termasuk wong sing bejo siji meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Dunia niku padha mbek ayang-ayang nek digudak orang arah nek ayang-ayang ya ngono, ayang-ayang sampean mbok gudak orang arah kena. Makanya zaman biyen ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi niku diceluk kalih wong wedok pakaiane apik. Pakaiane wis paesane wis luar biasa, klambine apik. Tapi selamat Kanjeng Nabi niku mboten mlengak. Mboten ngurus. Akhirnya ditanglet kalih malaikat Jibril, sapa to janjane wong sing celuk-celuk aku ki mang? Kok ketoke parasane ayu tapi isine wajahe niku tuwek. Dawuhipun sapa malaikat Jibril nggih Nabi niku ibaratin donya. Donya niku paesane apik tapi pada dasarnya dunia niku semakin tua. Tuh, sampean ngerti? Oh, sakeh kejadian-kejadian nggih. Dunia niku kur panggonane paes-paes tok. Panggonane
berhias. Makanya nek orang yang ditasarufkan, bondo-bondone awake dhewe ditasarufkan iki mang sampeyan digondol tenan nggih. Ya, yang nomor 2, wong sing gelem bangun kuburane saderenge mlebu kuburan dengan cara nopo? Amal-amal soleh. Dengan cara nopo? Mendidik anak-anake awake dhewe. Ya. Dengan cara nopo maneh? Melakukan golek ilmu wa 'allamahu wa nasyarahu. Ya, niku nggih. Sing nomor terakhir yaiku ridho dengan Tuhannya sebelum dia ketemu dengan Tuhannya. Dengan cara nopo? Menjalankan segala perintahnya, ngedoi segala larangane. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul isyruna utawi pengucap kang kaping 20. Ngajine ya ngene iki ngajine penak ngeten. An Ali radhiyallahu anhu saking sahabat Ali radhiyallahu anhu karamallahu wajhah. Sayyidina Ali niku putra mantune Kanjeng Nabi. Rono dijuluki karamallahu wajhah, ora tahu delok kuname kacuke utawa pokoknya tidak pernah raine niku ya wajahnya niku tidak pernah dibuat hal-hal sing ngoten niku makruh nggih. Nek Mas Trio gresuk dililing. sudah makan belum ngono ya? Mbok liling yo. Kemudian dawuh Sayyidina Ali man utawi sapa wong elam yakun iku ora ana indahu iku man utawi sapa wong elam yakun iku ora ana indahu ing dalem sandinge man sunnatullahi apa kebiasaane Allah. Ai adatuhu tegese adate Allah, kebiasaane Gusti Allah. Adat niku artine kebiasaan. Wa sunnatur rasulihi lan lakune utusane Allah. Ai sya'nuhu tegese lampahane utawa kebiasaane Rasulullah. Wa sunnatu auliyaihi lan pengarep perkarane utawa kebiasaane wali-waline Gusti Allah. Ai amaruhum tegese perkarane utawa kebiasaane aulia falaisa mongko ora ana fiyadihi iku ing dalem tangane man syai'un apa suwiji-wiji ai tegese falaisa mongko ora ana lahu iku keduwe man syai'un apa suwiji-wiji yuk tadu kang den wilang bihi apa syai'. Dawuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah sapa wonge sing ora duwe kebiasaan sunnatullah, kebiasaan Gusti Allah. Orang duwe kebiasaane Rasulullah, orang duwe kebiasaane wali-waline Allah, maka dirinya hidup niku orang duweni apa-apa, percuma. Apa iki ya? Sunnate Gusti Allah niku apa? Sunnahe Rasul niku napa? Sunnane auliya niku napa? Lah iki terangno. Kila mongko den takokaken maring Ali. Kila mongko den takokaken lahu maring Ali aili alihin tegese maring Sayyidina Ali. Ma iku apa? Sunnatullahi utawi sunnahe Allah utawa kebiasaane Allah. Kala ngendika sapa Ali ai alihin tegese Sayyidina Ali. Kitmanus sirri ya iku ngumpet sir utawa ngumpet rahasia. Wa utawi sir ma iku barang akhfaun nasi kang nyamarake ing ma'an nasu sapa menungsa min hadisin saking omongan inda sakhsin ana sandinge wong. Fakit manun mongko utawi ngumpet utawa menjaga rahasia, fakit manusirri utawa ngumpet rahasia wajibun iku wajib. Iki sing nomor 1. Kula jenengan sedaya niku ben uripe penuh dengan makna, ben uripe penuh dengan apa awake dhewe mendapatkan sesuatu kudu duweni sunnatullah. Sunnatullah niku napa? Menjaga rahasia. Lho, dadi Gusti Allah wae niku njaga rahasiane wong-wong makhluke kabeh. Nek gak percaya awake dhewe njajal. Kedadiane awake dhewe, awal mulane awake dhewe niki adalah
dari setetes air mani. Air mani niku lak yo nek cara wong dikai manine wong no gelem ta ora? Ora ngarah gelem didol yo ora payu. Apa maneh misale Mas Umam kon demek gawe trio yo, "Ilih iya apa ngene iki ta, Men?" Wis jijik, wis ora seneng. Loh, dari segi kejadiannya awake dhewe. Tapi Gusti Allah niku selalu menyimpan rahasia. Gusti Allah niku selalu ngumpetno rahasia kedadiane awake dhewe, akhirnya dadi cah bagus sing ngene kaya Mas. Mas Umam Mas Trio. Loh, nek cara roh kawitane wong niku dikeki ora gelem. Siji niku Gusti Allah selalu menyimpan rahasia utawa aib-aib wong. Makanya kula jenengan sedaya nek pengin dadi wong sing apik, wong sing duweni nek kene mang falaisa fi yadi syai'un, wong nek gak duweni apa sunatullah niki tidak mempunyai apa-apa. Jadi nek kula jenengan sedaya niki kudu nyimpen rahasiane wong. Tapi aneh. Kula jenengan sedaya niku aneh. Ya toh, kadang jenengan dikandani kancane. Sampeyan roh ta ora? Trio saiki lho nek ngulon mesti goncekan mbek. Kuwi maksud kula ora kok cewek gak. Wis jelas urane to ya, ayo ya. Artinya sampean aib wong niku jenengan udal. Ya, padahal Gusti Allah ae nutupi aib awake dhewe. Lebih-lebih nyuwun sewu. Kula jenengan sedaya niku kadang dengan bangga, kadang dengan seneng niku membuka aib diri kita sendiri. Contone, aku ki dina ki ora poso, niki pas wulan Ramadan. Lho, padahal niku kan aib. Lah Gusti Allah nutupi aib sampean kok tambah sampean buka aib dhewe. Iki gak wong tolol to nggih. Gak ya wong ra tepak ngoten niku. Ya to. Aku ki lho dina ki bar karaokean LC. Lho, padahal ngoten niku nek secara zahiriyah niku kan aib. Tapi dia dengan banggane dianggap oh hebat tenane wis iso ngono kuwi. Loh, niku kan aib, tapi aib dia dirinya sendiri niku tambah sing diudal dhewe. Padahal Gusti Allah niku wis jelas-jelas nutupi aib sampeyan. Contohnya meneh bar ngombe bir bintang misalnya. Bar melingkar, duduk melingkar ngombe bir bintang. Nek cah-cah kuwi gak mampu ngombe sak gelas saya wis gletak. Lah aku iki lho ngombe 5 gelas saya ngadeg jejeg. Kuwi kan yo aib. Mestine maksiat aib, tapi dia wong saiki niku dengan banggane diumbar, padahal Gusti Allah nutupi aib sampean kok tambah sampean ngumbar. Kuwi gak ya wong nemen to nggih Ustaz. Lho, gitu. Loh, niku awake dhewe harus kitmanus sirri, latihan jaga rahasia. Misalnya kok sampean ngerti trio, nah delalah trio pas adus utawa ana nggawan ora katokan konangan. Ya trio kok nyabang loro ya misale. Mbok kahandhek wong-wong. Lato-lato liar itu ya akhirnya. Nyabang loro dhek. Niki mbok kandhekno wong-wong. Lah wi jenenge sunnatullah uga duwe, nggih. Sunnatullah apa? Menutupi rahasia orang lain. Sampeyan yo ngono, latihan nggih. Awake dhewe iki wangel njaga rahasianku angel banget. Ya, kadang diceritani ngene yo, lambe iki pengin metu ae pengin ngomong ae. Iya toh. Oh, pemanah ditambah yo. Trio yo ora nyabang tok. Saiki yo enek grumbul-grumbulane nang pinggir-pinggire ya sampai tok udele ngono. Akhirnya kan yo tambah ngoten niku. Lho, paham nggih? Ndoke tambahan netes neh dadi 3 mbok 4 tok lah. Ngono beres tambah pisan.
Kuwi jenenge mengumbar rahasia, nggih. Wong iki biasanya seneng nambahi omongan. Makanya bolak-balik tak sampeno ngomong kuwi gampang, ning aja gampang omong. Sak dawa-dawane tampar isek dawa omongan. Beritane padahal iso ngapan iso krungu kene. Beritane biasanya daerah kulon kono iso krungu kene. Kuwi ya perkara apa? Omongan. Bon nggih, nomor 1 sunai Gusti Allah yaiku menjaga rahasia orang lain. Padahal awake dhewe niki kali Gusti Allah ditutupi rahasia. Misale kok dibuka kelakuane Mas Dikrul dibuka ngarep publik, mendane ra ngarahne sing budal gelem ngaji. Tuh, perkara aib-aib awake dhewe niki ditutupi kali Gusti Allah. Sehingga kula jenengan sedaya sek pantet ya, sek pancet kaya Mas Umam sek disalib bolak-balik karo pecah-pecah ya toh. Misalnya kok dibuka bleng ra enek wong ndulit nyeluk Mas Umam emoh. Asarane kan kaya ngoten niku wau. Makanya kula jenengan sedaya ayo latihan nggih menjaga rahasia. Sing nomor kalih wakilalan den dawuhake ma iku apa sunatur rasul utawi sunnate rasul, kebiasaane rasul. Kala ngendika sapa Sayyidina Ali al-mudaratu yaiku gawe welas. Bainan nasi ing dalem antarane menungso. Sadèrèngé niku wakit manusiril wajib, nggih. Perlu digarisbawahi termasuk menjaga rahasia orang niku hukume wajib. Tapi nek dewe pun kula terangno nek wis masyhur nek berita-berita kuwi piye Mas? Kaya nek berita TV enek perselingkuhan digerebek ngoten niku dan lain sebagainya sing nek berita nek TV ngoten niku apa ya gak ngumbar nafs apa ora kok ngumbar rahasia. Sing ngumbar rahasia niku biasanya sing gosip-gosip lho ya. Nek berita niku kan untuk kebaikannya awake dhewe. Makanya nyuwun sewu. Akhir-akhir niki cah cilik pun cah lari-lari ngaos pun tak sanjangi kathah teng sosial media niku pemberitaan tentang penculikan bocah-bocah cah cilik. Sing terbaru niku enten teng kasus teng Makassar. Ya, Bilqis to sapa kuwi ya. Jambi, hutan anak atau apa ya, pokoknya di tengah hutan. Jadi modus-modusnya saniki kathah, ya, mulai berkeliaran malih. Jadi kudu diwaspadai pun. Ya nomor kalih mas sunatur rasul dawuhipun kama qala badum kaya barang qala kan ngendika badum sapa setengah ulama. Wa darihim lan gawe welas sira ing menungso ma kunta selagine ana sira fi darihim ing dalem omahe menungso wa ardihim lan ngridhono sira hum ing menungso madumta selagine langgeng sira fi ardihim ing dalem bumine menungso. Yang kedua sunnahe kebiasaane rasul yaiku selalu gawe welas di antara para manusia. Kula kalian jenengan iki kudu welas asih, kudu melasi. Kok masih trio butuh bantuan ya dibantu, nggih. Sehingga kula jenengan sedaya oleh ridhone menungso ya oleh ridhone Gusti Allah. Nah, ngoten niku nggih, iki sunnahe para rasul. Rasul niku saling mengasihi. Rasul niku makanya zaman biyen nggih. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad niku usia 35 tahun termasuk ada renovasi besar-besaran Ka'bah. Setelah Ka'bah niku ajenge direnovasi termasuk ajenge memindah Hajar Aswad. Akhirnya suku kono, suku kene, suku kono, kepala kono ya padha pengen mindah. Padha pengen wis pokoke pengen ngeleh lah. Perkara nek wis ngeleh berarti oleh jabatan tertinggi. Akhirnya disayumbara wis ngene ae sapa sing mlebu masjid pertama kali wingko dikongkon ngendeh Hajar Aswad. Delala sing mlebu masjid Al Mukhlisin pertama kali, Mbah. Lah bang. Nah, wis Kanjeng Nabi, akhirnya Kanjeng Nabi diperintah
dikongkon mindah Hajar Aswad. Tapi Kanjeng Nabi mboten purun, dia sendiri. Akhirnya kepala suku-suku kabeh dikongkon melok genjo. Nah, niku lho. Kanjeng Nabi seperti itu, nggih. Jadi kudu welas asih nggih, kudu duweni rasa welas, kudu duweni toleransi terhadap manusia, terhadap sesama makhluknya kula, makhluknya Gusti Allah. Wakilalan dan dawake. Maiku apa sunatu auliyaihi utawi lampah utawa sunai kebiasaan-kebiasaane pira-pira waline Allah. Kala mongko ngendika sapa ali ihtimalul ada iku betah lan nyangga digawe lara anin nasi saking menungso. Wa kanulan ana sapa nas mangkoblana Jadi termasuk sunai para aulia, kebiasaane para aulia niku napa? Nek dilarani dia menengae betah, tapi kira-kira ki Mas Umam ketoke kok gak cocok modele sing iki ya, senggreng sade ya ora cocok deh ya. Nah artinya napa? Sunnah-sunnah aulia niku kebiasaane para wali niku dia tidak punya rasa dendam, orang duweni rasa ngrontono atine cekut-cekut iki gak duwe niku nek wali. Lah nek Mas Umam kan walian gitu. Nek walian ya kena omongan sate ya gak kampleng ngono kae to. Sikut jere Pak Sri wae to ya. Ya. Kuwi nek walian ya ora. Nah, seketak ya pengen sikut ngono kae. Nah, pun nggih. Iki kebiasaan-kebiasaane. Makanya iki mang dawuh Sayyidina Ali wong niku dikatakan orang sing bener-bener bisa menjadi orang yaitu siji iso nglampahi sunnah Gusti Allah, rupane apa? Menjaga rahasia. Yang nomor kalih yaitu sunnah Rasul, yaitu apa? Welas asih sesama manusia. Yang ketiga sunnah aulia ini Allah, yaitu tidak mempunyai rasa dendam. Wis ki ayo dincepono atine awake dhewe dajal sate-sate dilakoni. Wa kanulan ana sapa nasman utiya wong qoblana kang sedurunge kita min umami saking pira-pira umat ya wasauna iku padha wasiat sapa man ayusi tegese wasiat ba'dum sapa setengah nas ba'dun ing setengah bisa lasing khisolin kelawan telu pira-pira perkara wa yatakatabuna lan padha surat-suratan sapa nas biha kelawan telung perkara ayursilu tegese kirim ba'dum sapa setengah nas alkitabata ing layang utawa surat bitilkat salah sati kelawan mengkono telung perkara ila badin maring setengah paman mongko utawi lafat man badalun iku dadi badal min ismin kana iku saking isime kana. Diterangkan zaman biyen wong niku kirim-kiriman surat, wong niku kirim-kirim pesan dengan berwasiat niku selalu berwasiat tentang tiga perkara. Nah sampean kira-kira wasiat atau kirim pesane mbek sampean apa? Misale Trio nek kirim pesan mbek Bosnar jadi wong wedok, ayu dipotono ki piye Bos, pantes to ora? Ora ngono. Niki wong sing saiki, wong biyen-biyen oga. Ketika dia kirim surat, ketika dia kirim pesan, niku yang disampaikan tentang tiga perkara. Apa wae? Man utawi sapa wonge amilaka ngamal sapa man syai'an ing suwiji-wiji min amalin saking pira-pira amal li akhiratihi krana akhirate man kafallahu mongko nyukupi ing man Allahu sapa Allah amra dinihi ing perkara agamane man wa dunyahu lan dunyane man. Ai tegese fahuwa mongko utawi man fi hifdzillahi taala iku ing dalem rereksane Allah taala fi jami ahwalihi ing dalem sekabehane pira-pira tingkahe man. Wasiate wong-wong biyen, kirim-kirim pesane wong biyen, sapa wonge sing amal untuk akhiratnya, maka semuanya niku kali Gusti Allah bakal dicukupi mbah perkara dunia, mbah perkara akhirat. Nah, wong saiki ora kok ya. Kurdunyane tok sing digoleki tidak untuk akhirat,
nyambut gawe ya kur nyambut gawe tok, tidak diniati golek maisha, gak diniati kanggo akhirat. Akhire duwe yo entek nganggur, akhirate ora oleh, dunyane yo ora oleh. Sing nomor kalih, waman lan sapa wong asana iku bagusi sapa man sariratuhu ing simpenane atine man, ai dhamirun qalbin tegese simpenane atine man, sariratahu niku tanggane lah. Ahsana wa mongko bagusi sapa Allah ala niati ing dohire wong. Fa dhahiru mongko utawi dhahir ya dulu iku nuduhake alal batini, ya dulu iku nuduhake apa dhahir ala batini ing atase batine. Nah ngeten nggih. Kok enek wong dia bagus dengan wajahnya sumeh apik, pribadine apik, niku adalah sebagai tanda fadhahiru yadhullu ala batni, sebagai tanda batiniah niku juga bagus. Wis sing terakhir gak konsentrasi keteraudan. Waman lan sapa wonge aslaha bagusake sapa man ma ing bareng bainahu kang antarane man wa bainallahi lan antarane Allah bi an amila kelawan jento amal sapa man amalan kelawan ngamal kholison kang murni minar riya saking riya wal ujubi lan ujub batasmi lan ngrungokake ing liya. Lho iki kabeh iki penyakit ati, riya, ujub iki gumedhe, batasmi niku pengin dilem ganteng ya, wis ganteng Mas Umam neh ya urung ngaji nek subuh ya budal terus. Nah ngoten niku lah ngumbar rahasiane wong ya. Rahasiane Mas Umam kebongkar iki kok tambah. Lah tambah ngumbar rahasiane wong. Aslahallahu mongko bagusi sapa Allah ma ing barang bainahu ing antet ing dalem antarane man wa bainana silan antarane menungso. Paman mongko sapa wonge ahabballahi temen ing ahabbahu temen ing man Allah taala sapa Allah taala ahabbul khalqu mongko temen ing man sapa makhluk. Wis nggih. Sing nomor 3 wasiat-wasiate orang-orang terdahulu niku kula jenengan sedaya dikongkon bagusi, dikongkon ngapii bainahu wa bainan nas, antarane Gusti Allah juga antarane sesama manusia. Hablum minallah bi hablum minan nas. Bancane diundang ya kudu teko. Soale ngono, nek jenengan ngundangi ya kudu nah timbal balik lah. Nggih niku hablum minallah bi hablum minan nas. Niku engko ben kula jenengan sedaya dadi wong sing apik-apik kabeh. Mun cocok ngajine wisan karo tingkahe awake dhewe kabeh ya. Kelakuane awake dhewe kabeh wis diterangno kene kabeh. Wal maqalatu hadiyatul wal ishrun utawi makalah kang kaping 21 wallahu a'lamu bissawab. Nggih ngoten mawon mugi manfaat, mugi barokah. Nah, iki mang jane tak terangoki kok wis wallahu alam dah. Ya wis berarti nggih. Mohon ngoten mawon mugi-mugi manfaat barokah dadosaken sababiah kita sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi putra wayah kita sedaya dados putra-putri ingkang saleh salehah lan sedaya hajat-hajat kita tansah dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala sawanci-wanci pejabi husnil khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ngapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad